Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Sofi Putri Habila absen 31 dugi kelas 11 MIPA loro badhe nyanyekake tembang kreasi anyar judule Kaya Jogja Istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lauk sate, senajan saanane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu, ra usah mecucu tresno karo kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung, tak perjuangke kekancan normal engko. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe, gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lauk sate, senajan saanane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu, ra usah mecucu tresno karo kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung, tak perjuangke kekancan normal engko. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe, gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe, gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan